diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Anu kok amen kok gak dipipis kan maksudnya. Oh iya. Matur nuwun sangat. Terima kasih Bu Winnie karena Bu Winnie itu bukan asli Tulungagung. Beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa supaya Bu Winnie juga mengerti. Oh, lu gue. Jadi Bu Winnie, saya mengucapkan terima kasih. Nggih, Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Winnie. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Winnie diberikan kebahagiaan, murah rezeki yang melimpah barokah, sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin ya Rabbal alamin. Kayak awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sojo bangun nikah lho ya. Awake selalu menikah terus. Aku kapan bangun nikah? Karepku ben bengi kena bangun kayangan lah. Ayo. Napa tembange Bu Kesi? Kepingin piye? Nah, coba nggih bawane kok ben dibacokke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan ora. Ayo. Ben ora nembang. Ku harap engkau kan terima walau dipandang hina. Iya duet kali niken lho, wis sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur niken. Oh, oke, siap. Aturin dhewe ku nek sing apik, sing becik titik. Ayo. Ngambara gerok suarane entek sik unggule kaya ngono. Nek ora bojoku apa enek ngono. Saestu Pak Andri kali Bu Winnie jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki manyang ning ndi tanpa kowe ibarate tanpa balung tanpa sungsung ra kekuatan apa-apa. Kudu budal. Nek nganti ora budal aku ndaraki minang piye? Iya aku budal. Ya kudu tobat. Kowe munggah kaji iki kudu eneng undang-undangane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora? Ora menika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa ora kuwi tumindake awake dhewe saben dinane nang omah ning kehidupan nyata. Contoh, misalnya sing maune sampean sadurunge mbah kaji jalan lino, jual-jual karo lino, saiki tobat ora jalan sinden, ora jual-jual sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. Sing biyen sampean tetel sedakoe mung 100%, ning bareng-bareng mbah kaji sampean dadi 50% kabeh disedakoi. Menawa jika perlu diparingi 50.000. Betul, Pak. Lan anggere dalang nyoba kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo, ora lokak saya kok Bang, ora percaya kowe iki ya. Ayo. Duwe ora go mati. Pancen ora go mati, duwe pancen diurip go mati goblok ngono kowe ora. Duwe iki ora marai tenten. Lek sithik nek akeh tenten lho. Tubuh-tubuh nih lambene elek. Ya kan macam-macam bagian duwe iki. Salindri. Oh
Jenis kala, siden-siden sampean tenan iki demi Allah nang arep ana tak dongane kabeh. Muga-muga si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani, menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Bintang ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur nang ngene lancar sukses. Terus sapa jian tak dongane tetep putrane kabeh saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ning Rama ora apa-apa rasane. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan tak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu. Ayo. Nyembah batu. Mal kalim ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa klasik ini ra apa to kan nggih Pak ra apa to nggih tapi kula sambil nyelok lirik Pak lho ra apa-apa disawang langsung ora apa-apa ayo ra apa-apa kae jumeneng jumeneng aja lali iso tanggal 12 nek ning Pekalongan aja diundang-undang mancak aku Bapak muda maju ayo trouble ayo anak salah saya Tapi lho sing nanggap Pak Dalang mboten kersa maju mboten layangan mawon kok tak tambah saling niken. Purun maju aku ya. Iki kok tenang. Pergawane, keterimane nganti kaya ngono. Semoga keterimane si Niken iso ditampa nular kene Mbak Tri Astuti. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ya, nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Without
menika diplaturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Kaku Datu. Iya ya, Kaku Datu ya. Saking Tulungagung mrigine Mas Sito Bagaskara. Wisnu Murti. Iya. Uga Mas Daru. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Iwan. Wah, nggih Mas Iwan. Kabare sore mau nyampur sari. Saiki kepareng muncul wah jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnaning marang budaya. Tulus ning gubung asmara. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas Didi. Wah, matur nuwun Mas Didi ya. Luar biasa. Ya Nduk, kan Salindri. Ora lho kan, sampean iki jane lak wis sukses wis lancar di dunia musik, ya toh. Tanggapan tanpa leret kok isih meluangkan waktu gelem diprok dadi sinden nganti yakine iki sebabe apa? Dari pripun ya Pak, kalau ruangan sangat berkalian dari wayangan itu, apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kali elektro musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin? Lahir batin Pak, amargi kula kan babaten niku kan saking wayang lho Pak. Heeh. Kula pertama kali nih dados sinden niku kan derek Pak Diklen niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari bajangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa malah ngoten lho Pak. Oh iya. Nggih, Untuk mewarnai mula sok-sok bali ning gamelan meneh. nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya. Iya, ya syukur nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lah mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden iki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Kesi. Kesi. Nggih, Padha kula riyen nggih. aku yo ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek masaku wayangan tanpa Bu Kesi hampa. Saniki. Saiki biasa kembali aku. Ora ya padha wae wong ibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam nek dadi Polri kan lho Kapolri. Iso ndur lho pitulane kabeh. Tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ini ora duduk ya. Delok wong lanang iki sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih Pak. Iya, rata-rata iki lek ora semua to. Semua. Semua ora. Semua. Bapak ini tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bekasi, lihat di belakangnya. Enggak tahu. Loh, kowe ngerti nek aku seneng ke belakang. Iya dong Pak. Iya, Bapak. Ini luwih lagi. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling kok iso tobat. Enggak. Maling perasaan. Ya perasaan kan yo buka sito, mbokmu to. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi? Ora tahu to. Iya Kak? Heeh. Pripen regane aku.
malah priban ora. Ya sak bisa-bisa dadi wong iku sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku rumangsane dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi-wingi sowan ning tanah suci mung iso mlebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono lho. Nduk iki kan tak critani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih, Kuwi pas wukuf ning Arafah. Kuwi titik wong diarani dinobati dadi haji kuwi yen wis berdonga ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nah, mau kan wis donga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawife muni ngene lho. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan Nduk, baru mau Bapak Ibu wis dinobati dadi haji, nangis kabeh saenene jamaah. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon Pak, ndang metu. Nah, ora pengen metu siapa? Haji. Astagfirullah hakim. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah mau Nduk, goleki ibu, nubro ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubro aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh ngarani hatimu Bu. Sebatene iku ya, iya Pak, wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh, lek ndarake sindian-sindian ya Pak. Aja mbok darati meneh, sindian-sindian aja omong lekoh-lekoh. Nah, kuwi lho, dosane bapakmu ning kono. Iki dhek nyadari. Lagi nyadari yang dhewe iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ra gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, ini kan pembelajaran untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mongko sing dididik Gusti Allah iki ora mergo awake biyen tau dadi sak apa berandal dadi wong nakal. Ning saiki ne, biyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yang sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakku dadi saiki tobat, Nduk. alhamdulillah. Wis dongakno kan, dongakno muga-muga ora kumat ngono. Iya Pak. Oke. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Yo ora ya, berusaha lah kan. Nah ya. Coba biyen tau tak bekne anu tau panggur tau kangen Pak ya panggurmu. Iya. Oh, ngene ae penak. Iya, coba melok Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Kamu jenenge kanca-kanca lali kabeh to. Ayo Pak. Ampun sampun. Jula ungkut duwe terus. Salah. Kapan lemu putih? Ini sing gede namanya Mas Dar. Mas Dar. Kan minta tenang. Mas Daryanto sarjana seni. Niku nggih. Diganti lah ya. Dari tergumbes. Nah, kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Harsono. Khusus menyuruh. Ayo. Apik. Ya coba Nduk. Dimana kota yang bakal Mas. masih nangling cahya nirakaeksi Nimas mesti kandeng jantan Kan kanyakan saking sa nambang beksa wasta cakup wi.
Mlebet sambung panci dalu Mas. Driya sumarah mring Panjenengan cedak maratuwa. Ayo. Nang durenan. Ayo. Ayo. Mendakoya
Matur nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken